Senternya kong. Setengah ya kok setengah. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimasional Jalan Jawa Sih. Hari ini awal TV bikin konten lagi dan konten lagi guys. Ayo, atau kita beli kardus rokok dulu. Duitnya gak enak. Neng anu duit dulu, susuk lah apa? Karena saya ketahuan ya bang. Beli kardus rokok, nanti tak lebokno ning gene Surya. Tak kon ngetes dulu. Dadi pirang tumpuk no. Yo. Sing besar gak ada, Mak. Nah, semini yo. Saya ketemu. Yang Surya ayo. Iya. Yang paling besar ini, Mak. Iya. Ini sama. Sama-sama. Kan sama-sama 4 kali. Tapi sama-sama masuk. Iya. Ini kan 4 kali. Kan ini kan. Terus coba Posisi saya 10.000 ya? Iya. 10.000 kok. berapa? 10.000. 10.000. Terima kasih. Iya. Buat apa ini? Ikutin terus guys ya. Wes karaokean lho. Pegawe nek kuwi lu yang urip e. Ayo guys. Bosen konten OTR terus. Ben. Konten dino men OTR kan yo ora. Jadi usaha punya media, buatlah mediamu sesering mungkin untuk jualan. Sebelum nanti dikasih pajak NIB. Ya, saya kira apa-apa kan NIB, konten kreator duwe NIB. Yo lah yo. Kreator kebetulan NIB opo? Anyar nih. Anyar. Kontes. Apalagi? Apa? Ini kita besok kan mau tak wadai sini. Ini mau tak coba itu ngadain ini kuatnya berapa boleh Mak? Untuk kardusnya aja. Boleh Mak ya? Makasih Mak ya. Ya Pak. Kan biar nggak penyet gitu loh Pak. Besok kayak umpamane ini muat banyak kan tak beliin banyak besok kardusnya gitu. Isolasi G. Permisi ya Pak. Gimana Pak? Tolong isekno Mbak yo, kardus-kardus kosong ini muatnya piro sampai hitung ya. Nah, kita tolong ya. Gini. Itu kok jejer bawah 4 cukup enggak? Dasar yang bawah. Oh, isane 4 ini. Dan umpamane digawe ngene nusuk ora. Miring ini. Kalau miring gitu enggak apa-apa, Pak. Sampai. Ojo ya. Penyet ya? Iya, punya. Soalnya panas kan. Oh, panas ya penyet Mak ya. Jejer 4. Nah ini tumbuhnya ke atas berapa? Tinggal dipeng gitu kan. Udah satu aja. Ini dasarnya 4. Nanti kita 7 ya berarti. 7 ya? Nah, iki kok di anu wae, isolasi ngene. 7. 7 kali 4 28. 28 aja. 8 kali 12. 28 kali 12 berapa? Berarti kan sudah tak anu itu 326. 12 kok. 300 36 336 336
336. Tapi kan gurih ini ijek jare Wahyu nek 8 kuwi. Ijek nek. Tolong. Oke. Terus Mbak, boleh dikembalikan masih ya Mas. Kalau minggu depan Mas. Minggu lagi tuh. Iya, Delapan minggu ya? ya minggu ini minggunya lagi. Oh. Enggak libur emang ya? Pertemu Neno. Enggak ya. Loh itu 29 tanggal merah. Enggak. Bulan purnama. Oh itu bulan Pak. Bulan Februari itu loh. Enggak ada libur. 29 itu enggak guys. Diliburi ternyata tidak guys. Iya. Nantilah. Insya Allah kita ke Surabaya guys ya. Ya 300-an. 336 Mas. Oke, nantilah. Iya no. Mek terus saya kata empet-empetan iso sih maksudnya. Iso berarti ya terus saya kata ya. Iya toh? Kan nyari nambah DI nek mamane kan. Lho DI kan hitungane kan Wahyu kan 300. 300 kan guri kan ijek. Domu ngene. Lah kowe tambah 50 nek jare nek iso. Ya wis berarti aman. Pengalaman itu kan. Enggak pending guys. Iso lah. Kita lanjut ditunggu nanti kita kemana tak info. Bawa Surabaya, bawa Madiun, bawa di nanti tak info. Terus pengawan. Iki mau dia mau muatnya piro? 17. Mio. 17 apa 21? 17 toh? Iya, iya Ji. 21. Apa? Iki lo mau lo muatnya piro? 8. 18. 18 tapi mungkin mau dapat gratis. Dapat gratis dari mamai guys. Ya para mamai mau apian banget. Jarene apa gue? Udah Mas, aku punya kardus besar-besar ini 12, sampean bawa aja nggak apa-apa, nggak usah beli Mas. Oh, ya para. Apian ya, mama ya. Nah saya. Ayo. Weto kan? Iya. Weto. Assalamualaikum Bu. Ngapunten piye? Nggih. Dari petugas. Satpam. Satpam liar nih, nggih. Resik anu, Gada. Cangak. Endok, tapi Ningalirin. Monggo ningali mawon monggo. Nggih, ningali monggo. Kene wis ra kok mayat. Pun matur nuwun langsung ae. Busuk mawon iki lagi. Wis tahu tapi ra akrab. Ya kayak langsung lanang. Oh, piye lah. Orang kecil langsung deh. Kuburan. TKP. Bah. Lebu. Masuk kali. Enak sih cilik. Enak. Di sekolah dia Pak. Semua siapa tuh bocah cilik. Udah ngomong ke perpisahan, Bang. Wis tok gede ra apa-apa sih tok. Sing penting wedok. Oh, dia sing cilik ya. Kalau sekarang. Ya, remuk ini. Oh, wah. Oh, nek sing wis sing mondong kuwi. Dan gile emang. Bro. Cangkeman. Kok anu nek kok? Anu, cengal lo. Ini tasnya. Oh, anak ngomongin. Ora apa-apa, wis tok. Iki gak apa-apa. Sing wedok. Bro apa rek? Ora. Bro mbok bal apian. Sing ae lho sing tengah. Lho aja kuwi yang kerem, Sing tengah. Rek. Sing tengah kok. Sing tengah yo sing tengah rek. Bisa bicok. Aku marah loh. Sumpah lo. Ora apa-apa kok. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Sakit dong. Ya, cocok salah kanji.
Lah sing cilik lho. Wangger udal-undul ndekne malah wani. Rasa sing cilik lho, eksekusi. Aja mbok tuki. Yo. Ini iki nek dijak maling lek konangan yo. Ora gecak-gecak. Iya kok. Ora tadi. Rene kecil le, anak kecil. Rene. Oh. Sini, hei, Renel, sini. Enak dicipili. Bah? Jelas ini. Aku pelanggaran pora iki. Pelanggaran pora iki. Kayak gurih ya. Gue tiano ya ditutupi ya. Wes, udah biasa ah. Ndang, bae. Bah? Wes kena iki lho, Bah. Terus sih, iya, tangan piye? Tarik. Lah wong ngentong sampan gitu. Lah gak roh nek golek imen ta. Oh, niki lanang apa istri, Bang? Wedok lanang. Loh, baru. Iki sing alit iki. Kabeh iki lanang. Wah. Wedoke kon sitok tok. Angkrem iki lanang. Ora masalah cilik, gede nih lanang wedok Lanang. Mbah. Heh? Masuk kowe lanang sih. Jajal dulu Mbah slite. Mah, wong ndase kuning kok Balik dulu. Coba tek ta. angkrem. Guys, coba tuku. Lah wong wedok kok ngene. Mboten enten lho. Hah? Mboten enten. Aja ketemu. Iki mosok ngene, Mbah. Mana tak wae. Iya, Bang. Lah golek wedok ya tak. Mboten enten melih rencane sampean. Keren nek. Enake nang jempol kan iki. Nyempol yang sinten asmane? Sejake masjid. Asmane Mbah Sini. Lah sukase. Sukase. Masjid nopo? Al nopo? Pokoke masjidnya kan sitok tok. Kene lho. Sini. Wes jan. Salim sel. Kasih Siapa? Namamu siapa? Iqbal Ramadan. kelas berapa? Kelas berapa? 3. Kelas 3. Kok telas ya, Mbah? Jenazah dini toh. Mati. Mati. Hujanan. Lho, kudaran mati. Yo yo nek sak mene-mene kan mati. Iki lagi angkrem. Lah sak kuwi kok tuku nek lanang kuwi. Iki kok golek iki sing wedok, Mbah. Kok lanang, malah mereka malah lanang tok, Mbah. Sing gene jenengan niku le. Niku kan diopeni. Mah, dados lanang niku gangsal lanang sedaya. Lah niki turine golek wedokan. Nggih. Wedokane mriko setunggal. Lha kuwi yo edok sitok tok lanange kuwi. Nah, nggih, Pak nggih benyu. Sinten Mbah mau? Ini di sinten Mbah? Sukase. Lah sukase. Sukase. Masjidnya masjid apa, Nduk? Jenenge, Nduk? Masjid Al apa? Jempol lho masjid tok kuwi wong masjid kuwi yo sitok tok. Lurus sedilane apik terus kene nek masjid. Kene makam terus kene nek masjid. Berarti niki mungkin kula mriko, Nggih. terus nganan. Ngiri. Ngiri terus masjid. Nggih, Mbah Sukase. Mbah Sukasih niku nggih. Patokane makam. Makam ya. Kiri jalan apa kanan jalan makame? Makan kanan, terus kiri. Kanan jalan ya? Lah. Nek kok wis ketok masjid kok. Nggih, nggih, nggih. Mbah Sukase. Pinggir jalan atau nggih kiriane nggih.
Ampun. Mbah matur nuwun nggih. Ngapunten Mbah nggih. Sak kinten cewek, Mbah. Nek cewek. Mas foto mas. Foto ayo sini. Lo syuting. Ayo sini bareng-bareng sini foto. Iki syuting. Oke. Ayo sini. Ayo semuanya sini. Ayo semua sini. Nggih, Mbah. Ayo semua sini. Ayo semua sini. HP-nya mana? HP-nya mana? HP-nya mana? Ayo. Ayo sini semuanya. Ayo sini. Kecil gendang. Saya tangan ini. Sini tangan. Ayo, 1 2 3. 1 2 3. Terima kasih. Ayo. Oke, Kecil. Ayo sini. Ayo. Yes, kita cari yang lain nggih. Mbah, monggo nggih, Mbah. Assalamualaikum. Ambek bayi santai guys. Wes, apa nek arane iki? Tapi iki pelanggaran kurang lah iki. Engko Pelanggaran ora tutup. yang aku tutup-tutupi aja ya. Iya, Ci. Oh, aku tarik kok. Oh, iya, coba Tok padahal. Iya, nek ketarik tuh. Mari aku lali go tangan no nyautku mong. Mau cek nek grune lho. Iya. Ngasut cetek soalnya. Oh, susuannya tak sih. Iya. Temen le. Temen le tak. Itu nanti operasi taruh. Makan pengen jalan, Pak. Ndi makane? Ndi masjid e? Oh, Piye? teng Gak kuat. Gak kuat. Teng. Kontak tekan ndek. Iki segede apa nih ditanemi? Suwi ya. Suwi dik ra mari-mari piye? Pertengahan poso kae. Suwi dik ra mari-mari ke? Oh. Pertengahan poso. Iya. Ketiga pertengahan poso. Ini makan toh. Masa? Orang masjid kok. Berarti bar kok ora apa ke? Tiba. Yo, ora aku wis kerja Tangerang. Tiba ning Tangerang. Iya. Ning Tangerang tiba nih, Pak. Iya. Wah, pada tiba-tiba kowe. Nganu kecelakaan kerja. Masa? Pas nek apa? Di pabrik kerja kepleset. Jagang. Saya lihat tombol cok. Iki. Tiangnya kan? Iki sing gajah mentok toh. Mentok. Banyak. Banyak. Nggih. Nggih. Banyak. Tapi tiangnya anu iter. Iter napa? Iter blonjo. Oh. Mekon. Berarti nek Makanya sonten jenengan lewat mriki paling nggih. nek sonten ngoten niku teng griya. Siang ngoten niku. Nggih, nek sampean biasane mangke Kak jalan-jalan mriki banyak niku. Kathah, Bu. Namung kalih. Anak-ane mboten enten. Mboten wong lanang-lanang niku. Wah. Sami mawon kok kan dewe ten temeniku Mbah sinten niku asmane niku. Nggih, Gada. Nggih Mbah niku kan gadah terus nggih sami lanang-lanang. Nggih, lanang. Kalau kan jajal nih Mbah Sukase le. Nggih. Lanang-lanang iki. Nggih. Nggih pun nggih. Nggih, nggih matur monggo. nuwun, nggih. Iki kasih dina apa? Di Nggih niki le napa niku? tengah. Nggih ternak. Iya Ji. Cot. Celoro. Cek. Oh, sampai tekan gas. Di bocah HP ya cacat. Ayo. Cak. Loh, terus Bu Bung ringko. benar ngupload. Berang upload. Pinter ngomong. Ngaput. Lurus jadi so.